Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh uswatun hasanatun lil muhtadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadinir Rasulil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Ulama anal kiram, para alim, para kiai, para masyayih ingkang sanget kula takzimi, kula cadong barokah doanipun al-akhos al-mukarram Bapak Kiai Haji Muhammad Khozin, al-mukarram Bapak Kiai Badrodin lan sedaya para kiai ingkang rawuh ingkang sanget kita mulyakaken. Para pepunden, para pinisepuh kakung miwah putri ingkang tuhu sinugata ing pakurmatan linangkung ngarsanipun para priyogung pangemban dalah pengembating projo, Bapak Kepala Desa dalah jajaran perangkatipun, pangarso dusun, tokoh masyarakat, ketua RW RT, tokoh agama, imam masjid, takmir masjid, imam musola, takmir musola, guru-guru ngaji sedaya ingkang sanget kinurmatan, jajaran pengurus NU Muslimat Ansor Fatayat, Ibnu IPB NU Ranting Desa Tegowanu sedaya ingkang ugi kinurmatan. Kadang-kadang panawung krida ingkang meratitisaken lumaksananing pengajian peringatan wiyosan dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masyarakat pundi mriki? Jare mending sari. Nggih, pokoke masyarakat sing ngadani selapan napa sing ngadani pengajian ingkang sanget winantu suka basuki. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, muta'allimin muta'allimat, rahimakumullah. Kadang-kadang kaneman adik-adik para remaja, para santri, kakung putri ingkang kinasih, sahabat-sahabat banser yang kita banggakan, mboten kasupen dateng kasima grup ingkang direk ngregengaken pawiwahan dalah sedaya krunipun. Adik-adik, mbak-mbak, mas-mas, yuyu, kakang-kakang, ojo kangkang, sedaya ingkang derek rawuh wonten ing majelis pengajian barokai Maulid Nabi, muga-muga panjenengan sedaya lan kula diparingi sehat-sehat badanipun, pinaringan gampil sedaya urusanipun, pinaringan tentrem rumah tangganipun, pinaringan berkah panjang yuswanipun. Sing ra ngamini biasane matine kurang rong sasi. Pinaringan berkah kathah rejekinipun. Kompak nek rejeki ya. Pinaringan lunas utangipun.
parah nek ya. Pinaringan solih lan solihah putra wayahipun. Pinaringan istiqomah ngibadahipun. Pinaringan wilujeng donya akhiratipun. Allahumma amin ya robbal. Murwakaniatur puji pangalembono kaenggahaken wonten ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun kepareng babar daya pangaribawa paring rahmat nikmat dateng panjenengan lan kula. Nikmat sing paling utama wau Pak Kiai ngendikaaken siji nikmat iman lan Islam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Loro nikmat sehat, alhamdulillah. Telu nikmat sempat, alhamdulillah. Papat nikmat mangkat, alhamdulillah. Pengajian akbar gayeng regeng iman Islam ning ora sehat mangkat mboten. Anek mangkat ya ngrepoti Mbak Yumaryatun ya Tun. Iman Islam sehat ning ora sempat ya ana sing ora. Ana ora. Wong sing iman Islam sehat sempat ora mangkat wonten mboten. Aja kathah wonten nek ditung angel. Muga-muga kanthi ikhlas sing manah jenengan niat tolabul ilmi di hadapan Allah dicatat dadi ibadah. Allahumma sholawat salam lan rahmatipun Allah mugi katur dumateng uswatun hasanah mustikaning jagat sekaring bawono Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penjenengan lan kula budidaya nderek sunnah dawuh lan tuntunan pangajab muga-muga diakoni dadi umate Kanjeng Nabi benjang wonten ing yaumil qiyamah pikantuk syafaatipun. Allahumma bejo bejane wong niku nek diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi dawuh kullu ummati yadkhulunal jannah. Kabeh umatku besok mlebu swarga. Alhamdulillah. Allahumma illaman aba kejaba sing bangkang ora gelem. Napa onten Pak Usman wong dijak mlebu swarga kok mboten purun kok minal goblokin wal pekoin. Kanjeng Nabi ngendika ngono ki ana sahabat sing matur Pak kila waman yakba ya Rasulullah. Matur Kanjeng Nabi, sinten to tiyang sing dijak mlebu swarga kok mboten purun kok mbangkang niku Kanjeng Nabi? Kala Kanjeng Nabi jawab, man ata'ani dakhalal jannah. Sapa wong ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku kok taat. Mangsane salat ya nindakake salat. Allahumma keparingan rezeki akeh ya dadi wong lomo. Allahumma ulan Ramadan teko ya nindakke poso. Allahumma mampu ayo kaji ring tanah suci. Allahumma dakhalal jannah iku umatku sing tak jamin mlebu swarga. Allahumma wa man asani Kanjeng Nabi ngendika sapa wonge ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku ning gaweane maksiat nyatane mangsane salat ra tau mang. Onten mboten? Wong ijih urip. Wah, ngesok-sok idunya ya. Ya kuwi umatku sing tak jaki mlebu swarga ning ora. Urung ana 10 menit kok wis lek sak rombongan to kiye. Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku, bandane akeh, gitoke legi kena ge nyimpen gedhang, cethile ra karu-karuan. Onten mboten? Sing endi wonge? Ya umatku sing tak mlebu swarga ning ora. Rong rombongan. Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku. Wulan Ramadan teko poso ora betah alasane kenang penyakit emah, emah dengkulmu. Yu ora poso yu emah. Saonten mboten? Ngacung nek wani men dipoto. Ya kuwi umatku sing tak jaki mlebu swarga ning ora.
telu. Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku. Bondo ya ana, umur ya urung tua, tenaga isih rusa. Ning nek kon daftar kaji wedi kuwatir nek kesasar wong pancen potongane wong cet. Nek ki wonge teko yakin nek ki. Angger sing menjap-menjep kae. Apa mburi barange termasuk ya? Ya kuwi umatku sing tak jaki mlebu swarga ning ora. Patang rombongan mangkat nek. Muga-muga kula panjenengan kalebet umat Islam sing purun dijak mlebu swarga dadi wong sing taat. Allahumma hadirin wal hadirat ingkang minulya. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dinten niki Pak. Jam semanten niki Bu. Tasih kathah sedulur kula panjenengan sing isih sibuk ngurusi bondo dunya. Ngitung-ngitung lek dagang bati apa? Panjenengan lan kula kok dikersake karo Gusti Allah, ngumpul dadi siji ngaji, golek sangu, gayuh keselamatan, kamulyan donya ngantos akhirat. Alhamdulillah. Wong ngaji niku Pak, ngibadah sing gampang lakune, enteng cak-cakane, alhamdulillah gede ganja. Kok gampang lakune? Ming urun mangkat kok ya. Tekan mriki ya jan wis ditatake kursi barang to. Kini iki ditatake penata dhewek mau. Api ang panitiane ya Pak. Pasangke tratak, dundangke kiai. Satu tahun yang lalu karo kasima sone yo apik isih diaturi napa niku ndruk seneke bahasa Inggris nek desane ngen kula pacitang kamar niku bahasa Indonesia nek desane ngen kula sentong. Pak Usman pripun pengajian teng dusun kula transit teng griya kula transit ki apa to Kang mboten ngertos Jawa men penak napa jagongan ya nang bening sari nang tega wanuh ki nyebutke putra wayah ya sing jumbuh karo kahanan pun ora pas karo kahanan ndak dadi glendenganing liyan ya paling dhuwur nang kene ki ya bapak karo ibu nggih to. Ora luwes ngen kula nek bapak karo ibu Pak Usman, aku ngusungi boto kok ya. Ayo bapak karo emak. Nggih dereng luwes, ayo bapak karo simbok. Ha dereng luwes men padha karo kiyaine bapak karo biyung. Jajal nek nang goanu kok papi karo mami luwes apa ora? Papi, papi, mami kemana? Mami sedang Daud. Mami kok Daud tunggake ting pletrak. Mami bel gedes. Mami, papi kemana? Papi ngarit. Lah pulangnya nanti bawa apa? Blarak. Blaraknya untuk apa, Mami? Huruf-huruf. Ono mami kok ngerti among geni. Wis ngibadah ngaji gampang lakune. Enteng cak-cakane. Kok enteng? Jenengan rawuh mriki yo lambe sengleh ora manggul apa-apa to, Pak. Tapi kok gede ganjarane? Pinarak sak jam nang majelis pengajian diganjar luweh utama timbang nindakke salat sunat 1000 rakaat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nate salat sunat 1000 rakaat. Dereng hanjajal men semaput. Pak Usman pripun? Sinaosa mbasan pun dumugi papan sing damel ngaji, diaturi pasugatan nggih pun dirahapi. Njuk pinarak sak wetara, njuk ketempelan sawan kursi karo kloso, njuk merem nang pojokan. Ganjarane nggih tetep kathah Pak Usman, nggih tetep kathah aja kuwatir. Wong nek ana wong ngaji kok ngantuk, ngantuk niku ya kanugrahan saka Gusti Allah. Nggih napa nggih? Ana wong nggo wanuh kok telung sasi ora iso ngantuk mencicil mawon goreng ndi? Ana rumah sakit kebek mongko wong wis rambakan goreng ndi? Kubur to. Mula nek cara kasimake sok parian ngantuk ora njaluk turu ora tuku leres.
jenengan wis tahu dereke mujahatah Pak Kiai Khozin ditutup dungo Allahumma inni as'alukal ngantuk wis tahu. Berarti ora tau njaluk ta Bu? Turu ya ora tuku ta? Yu apa nyempil 1700 nyarak nyempil turu 7000 ngono wis tahu. Ngantuk ora njaluk turu ora tuku. Anek melek Pak Usman, melek orang golek kabeh teko dewek. Melek orang golek kabeh teko dewek dewek. Sholli wa sallim da iman ala hamada. Sholli wa sallim da iman ala hamada. Wal ali wal ashab iman qad wahada. Wal ali wal ashab iman qad wahada. Tak baleni ngantuk ora njaluk, turu ora tuku, melek ora golek, kabeh teko dhewek. Mula pas pengajian sing isi Usman Ridho kok jenengan ngantuk. Monggo sare ingkang sekeco kula tak wangsul. Kok penak temen. Neng ya kuwi ngaji karo ngantuk ora bakal entuk. Agak melek enek ketuan ya lali kok nggih Bu. Ngaji karo turu ora bakal krungu. Beci emi rengake ben manfaat ngelmune. Beci emi rengake ben tambah ganjarane. Sholli wa sallim da iman ala hamada. Sholli wa sallim da iman ala hamada. Wal ali wal ashab iman qad wahada. Wal ali wal ashab iman qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Saking mulyane wong ngaji. Bapak-bapak, ibu-ibu, wong Islam nindakke salat gangsal wektal hukume napa? Subhanallah. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitabam mauquta. Dalile niku jenengan sami ngendika wong Islam nindakake salat limang wektu hukume fardu utawa wajib. Nek salat limang wektu niku fardu utawa wajib, nek ngaji mboten wajib. Kanjeng Nabi lek dawuh thalabul ilmi faridotun. Nek fardu niku maknane wajib, nek faridotun Mbah Kiai lek maknane banget wajibe. Nek diwalik wajib jep banget. Kok ngoten Pak Usman? Ana cerita nyata. Ana wong Islam putrane jan sregep ngaji, ning wong tuane jan ra tau salat. Onten mboten? Wong ibu-ibu njawab kompak meneh onten kok bapak-bapak ana sing mentelengi ngopo to, Pak? Biasa saja, Bro. Ana cerita nyata wong Islam putrane jan sregep ngaji ning wong tuane jan ratu salat. Onten mboten? Ada, Bro. Putrane bali ngaji matur wong tuane, "Pak, Mak, apa guru kula nembe ngendika Islam kok mboten nate salat benjing disiksa teng neraka?" Wong tuane wedi gugah ngangkat ibadah. Alhamdulillah. Ndhe putra gelem ngaji. Ya Allah, ngelingke wong tuane barang kok. Alhamdulillah. Kabare sak niki niku wong tuane salate pun sregepe ora karu-karuan. Saking sregepe subuh 7 rakaat. Kok guyu ngapa to? Bapak-bapak, ibu-ibu, nek ana wong Islam maune ora salat njur sregep salat. Saking sregepe kok subuh 7 rakaat angsal mboten.
Lu sampean nglarang-larang wong ngoten niku kawit kapan toh? Ya tak aturi preso ning aja ngendika karo sapa-sapa tenan. Subuh pitung rakaat niku angsal. Sing ngomong sapa? Usman Ridho. Aja meneh 7, 20 ke jebul angsal. Duwe ponan ra salat. Salat wong Islam ra salat dosa mlebu neraka. Kok subuhan 20 rakaat teko nengke mawon men bendes bathuke. Abang angsal kok. Ning tak matur bapak-bapak ibu-ibu mohon maaf nek ana wong Islam nindakke salat subuh kok 7 rakaat miderek ngelmu fikih salate sah napa mboten? Lah nek niku mboten, nek angsal ya angsal-angsal mawon kok. Ngati-ati lho sakniki akeh wong pinter ngendika. Bapak-bapak ibu-ibu, ana wong Islam nang Bendingsari Tegowanu kaloran sregep salat berjamaah sae mboten? Ana wong salat berjamaah imame ketu ireng sah mboten? Lho, ha wong pitakonan sing nomor 1 jawab mari kompak, sing nomor 2 kok wis ding pecothotke priye ta? Tak baleni, ana wong Islam nang Bendingsari, nang Tegowanu, nang Kaloran, nang Temanggung sregep salat berjamaah sae mboten? Ana wong salat berjamaah imame ketu ireng sah mboten? Mboten kanggo salate wong ketu ireng kok dadi imam. Wong salat kok imame ketu ireng. Mbak Yurom. Sampeyan nek penasaran ketune garwane sampeyan sing cemantel, kuwi terus jukuk lek kene nang ngarepan ya Rom. Njuk sampeyan makmum Rom ngene, usolli fardhul asri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati. Makmuman ketu irengi segegas rom lho niku lho kuwi pancen guyang-guyu aniki. Bapak ibu tak matur ingkang leres miderek ngelmu fikih salat subuh pinten rakaat? Subhanallah. Jenengan kok sami ngertos nek subuh rong rakaat merga napa? Ngaji, hebat wong ngaji. Nggih napa nggih? Mula salat niku fardu, maknane wajib. Ngaji faridhatun banget wajibe merga piantun kaloran Tegowanu Bendingsari do prisa subuh rong rakaat kasile lek biyen do gelem ngaji. Saking mulyane wong ngaji, Pak. Kanjeng Nabi dawuh. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tarikon ilal jannah. Sapa wonge ngambah dalan golek ngelmu niku wae do ngambah dalan to ora ana sing mabur to. Allah arak maringi dalan gampang besok nang suwarga. Allahumma alhamdu ning sarate ngaji ngerti nglakoni. Engko sareng ngaji ngerti nglakoni. Napa onten Pak Usman, wong ngaji njuk ngerti mboten nglakoni. Teng Amerika niku kata Amerika ndi? Ayo darah jangleng kae. Nek Amerika lah ya Amerika to. Amerika ya bluang. Amerika gandulang, Amerika ngaji njo ngerti nek salat 5 wektu ke wajib ning gara-gara sinoman ora luhuran onten mboten? Wonge pinarak nang kursi abang apa ijo apa biru? Ngaji njuk ngerti nek salat 5 wektu ke wajib ning masane asar malah mangkat ngarit onten apa mboten? Wonge gek udut apa ora? Mula nek wong Jawa dalil cara Jawa, Pak, Wali Songo penyebar agama Islam di tanah Jawa semua hafid Quran, hafal Al-Qur'an. Tapi rikala dakwah zaman semono ngajak taat, ngajak ngibadah, nglakoni kebagusan, guyub rukun, ngajak zikir eling mati mboten dalil Quran.
bukan karena tidak bisa, karena sifat bijaksana. Ora kaya zaman saiki, Pak. Gak iso maca Quran terjemah rumangsane pintere sundul langit. Idik-idik dalil qulallahu ta'ala qul rasul. Lah kula lek jawab lambemu. Ini enggak ada perintahnya. Setelah sholat berjabat tangan itu enggak ada hadisnya. Bid'ah dolalah. Nek bar sholat ora entuk salaman apa karepe kon jotos-jotosan apa goblok. Nggih napa nggih? Yo nek bar sholat salaman ki lah yo apik timbang jotos-jotosan to. Najan to ora ana dalile. Aja meneh kok bar sholat, Bu, mung bar ngising salaman e oleh kok. Oleh apa ora? Angsal mboten. Sing muni mboten asal tak laporke Komnas HAM sampean. Wis mau yu, ya wis tak enteni ket mau priyen tes kondi saka WC mules banget. Sehat josian jo salamang oleh apa ora? Lah jajal wong bar ngising oleh salam kok bar salat ora oleh. Muni ora ana dalile, ora ana dalile wong apik kok nggih napa nggih. Mula wong Jawa dalil cara Jawa mawon nggih. Nggih, wong kula iso dalile Jawa kok ngeten. Ngilmu iku karo do mapan kono ngono nek wis ambleg tak tinggal kelakone kanthi laku niku jenane dalil Jawa, Pak. Ngelmu iku klakon gawa wong tega wanuh tekan suwarga ning kanthi laku diamala dilakon. Ngerti salat mau itu wajib ora tau salat ya mrongos nang neraka kok. Nggih napa nggih? Pasae lawan kas tegese kas nyantosani malah ngilmu kene diamalake tenan jare wong Jawa dalile hase cirine nyantosani arep dadi sabab slamet donya akhirat. Allahumma Allahumma. Mung nek wis ngaji harus ada perubahan sikap di tengah-tengah masyarakat. Dadi sak urung ngaji karo sak bar ngaji ki kudu ana bedane. Allahumma. Ya cara Jawa muga-muga nek bar ngaji muga-muga dadi golongane wong sing owah. Allahumma. Ya ora wah gemblong Mbak Yusum. Tegese wah niku maune jan keset dadi sregep, wah apa ora? Maune ora tau jamaah dadi jamaah, wah apa ora? Maune congkrah dadi rukun, wah apa ora? Ayo kuwi wah jenengane. Kaya apa nek wis ngaji jarine wong Jawa ngeten. Setya budya pangekesi dur angkara mangkene iki rasane ati rasa risih suwe ora ditiliki mas yo mas yo ben janji kopen ojo lalen pamrihe supaya kajen sajake ora lali kewajibane bapake anakmu kok rewel wae mbok eling ojo koming karo wong kang lencirku ming banggani tok ora gumun jak rojak jeruk sak pincuk nggo tombok kok jumelek kae sarwa matruk dilalah tansah kepethuk jak rojak wuni rojake piyayi ngaji mirengake dawuhe para
kiai saja bola bali di elengke kudune laku becek ditindakke mestine selamat mulya dunya tekan akhirat. Anjrah ingkang puspito arum ka malah wayang angke mau priye to? Oh, wong rene kon pengajian kok malah wayang. Nek wis ngaji siji masyarakat Bening Sari Tegowanu kaloran sak kukuban setya saya taat. Allahumma. Allahumma. Saya enteng lek ngibadah. Allahumma. Saya enteng makmurke masjidmu selagi jamaah. Allahumma. Nek ana wong Islam, Pak. Teng Bening Sari Tegowanu kaloran. Kok sandale kolo-kolo ilang nang masjid lan musola. Itulah musibah. Ning musibah yang sangat ringan. Sangat napa? Ringan. Tapi nek ana wong Islam nang Bening Sari Tegowanu kaloran. Kok sandale ora tau ketok nang masjid utawa musola. Justru itu musibah yang sangat berat. Yuk, apa? Sandale ke ilang nang masjid. Anyar po. Ya ora anyar ning sik lumayan kok ya yu. Ayo musibah ning ringan, tak dongake muga-muga iso tuku sing anyar luwe HP. Amin. Sing siji laporan. Yu, ngopo? Aku rung tau kelaran sandal nang masjid, Mbak Yune pinter banget. Ayo, wong dapurmu ya ora turing masjid. Apa yo sandalke glayarang ring masjid dhewek apa? Masjid Masjidil Haram wonten ing Mekah, Masjid Nabawi wonten Madinah. Luas dari raudhah nganti pelataran sing dipayungi nika berkisar 50 hektar. Luas mboten? Luas mboten? Subhanallah. Tapi nek dibanding karo masjid wonten ing Gowanu, tetep gedhe masjid Gowanu. Merga Masjid Nabawi sing 50 hektar niku Pak, ben wektu kebak terus, sesek terus. Lah masjid Gowanu lak kala-kala lega to. Merga gegeden. Pun nek wis ngaji setya, saya taat. Allahumma. Allahumma. Yang kedua budya berbudi mulia, akhlake saya apik. Pokoke nek wis ngaji ayo kabeh mawon putra-putra do bekti marang wong tua. Allahumma. Santri ayo takzim marang kiai. Allahumma. Murid hormat karo sing mulangi ngaji. Allahumma. Piantun kakung gedhe tanggung jawabe. Wong wadon bekti nyang kakunge cepak swargane. Allahumma. Nek wis ngaji karo sedulur saya akur. Karo sanak sing semanak, karo tangga lakune utama. Nek perlu wong NU wong Islam gerakan ayo blonjo nang warunge tangga aja nganti lali. Aja kaya wong Amerika. Blonjo nek utang ora nggo dhuwit ning warunge tanggane, nggo dhuwit 50.000 ring Alfamart. Ngeri nyolok matane kok. Niku Amerika, Pak. Yo apa saunting piro kiai 3000. Hanyuke sing wis plastiki 2000. Yo 5000 to yo. Iya. Hake bumbunane 2,5. Njuk 7,5 to yo. Iya. Tak nggawa dhisik ya yo. Warunge jan muni, ya wis ra apa-apa nek panjen gek ora ana. Matur nuwun ya yo di ngapura. Ya. Mbak san nggo duwe dhuwit 50.000 kok iplik ring Alfamart. Ndurani nempiling enek wong nang kowe. Mbok yoho sekirane nang warunge tangga ke ana bathi 1000 2000 men tanggane men iso nyekolahake putrane leres mboten lho garak ngom yang wong sing goblok-gobloke mau sing sok blonjo nenek utang ring warunge tangga mbasan duite cash malah ring Indomaret kowe mau. Oh gaya banget kediu Indomaret lho tasé kresek putih tulisane Indomaret ana isine ming gula 1/2 kilo karo teh loro karo tisu. Alah
nek ming gula karo teh nang tanggane lak ana badi-badi 1000-2000 men iso mondokake putrane ngregati putrane nggih napa nggih. Berarti jenengan kerja sama sing apik tak awanu alal biri wa takwa. Sampeyan apik banget blonjoring warunge tangga. Nang apa kula nganjur-nganjurake kon apik karo tangga? Ha Maulid Nabi Kanjeng Nabi nganjurake kon apik karo tangga kok. Nggih napa nggih? Lu Kanjeng Nabi nek ana wong gawano ngaku iman marang Allah lan dina kiamat siji fal yukrim daifahu, mulyake tamune. Mula tamune gulang-gulang tamu ya dimulyake, wedange werna loro. Tak ombene nek ora tak ombe ndak ndarini ora sudi. Niku. Sing nomor loro, nek wong tegawano ngaku iman marang Allah lan dina kiamat niku terus langsung fal yuhsin ila jarihi, apik karo tangga teparone. Nggih napa nggih? Nek perlu nek blonjo, sekirane warunge tangga ana blonjo nang warunge tangga men tanggane oleh baten men iso nyekulake keluargane Allahumma. Sae mboten. Aja malah kuwi mau ring Indomaret. Kae iki gak ora ditukoni karo sampeyan gawe sugih sing duwe kae. Ya apa ora? Do ngerti apa to? Nek ngerti ya dilakoni, ora men tok nggah-nggah tok. Leres mboten? Kenang apa tak anjurke apik karo tangga tak matur, awak dheweke nek ana repote, mbuh repote bungah utawa susah njaluk tulung sapa? Orang jaluk turun karyawan Indomaret. Nek bapaknya mati mbok sing gawe luangan mbok karyawan Indomaret. Lah niki para rawuh, kira-kira anjurane kula sae mboten, Pak? Matur nuwun. Matur nuwun. Yo, mosok ki aja elek yo. Lah niki monggo, nggih Bu nggih. Yo saka sithik lah belajar apik karo tangga teparone. Tandane wong iman marang Allah lan dina kiamat. Sing nomor telu, nek dhewe ngaku iman marang Allah dina kiamat, fal yaqul khairon awul yasmut. Nek iso ngomong-ngomong sing apik, nek ora iso napa? Oke sih omong. Ya nek ora iso mendel nggih napa nggih. Niki pokoke nek wis ngaji ngoten niku. Pokoknya wis ngaji pokoknya kudu ngono niku. Budya punya akhlakul karimah. Wah, sekarang perang media sosial enggak karu-karuan. Nunggu lak do mati to, Mbah, Mbah. Untung Mbah-mbah ki do ora ngerti Android ya, Mbah. Sampeyan ngerti Android mati winginane sampeyan. Mumet mikir Android. Nengke fitnah terjadi di sana sini. Nengke wong Islam wong NU ki sing penting ngibadah sing mempeng, rukun karo tangga teparone, akur karo sanak sedulure, mangsane nyambut gawe, mangsane yasinan, mangsane genduren, tilik rumah sakit, kondangan, sasi mulut dibaan. Sukses dunia akhirat Allahumma. Urus mang keneh. Nggih napa nggih? Neng yo ngati-ati ya, sing duwe Android kuwi. Nek orang ngati-ati akan menjadi korban penipuan. Oh saiki pinter-pinter, HP-ne muni ting tung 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 tung, selamat Anda mendapat bonus ulang tahun Telkomsel 100 juta. Duite sapa? Lah wong ngen kula niku buruh matun nggih Pak, yakin Pak. Mangkat jam 7 mentas 11:30. Udan gebrocoan, panas keringete dreweran, nganti pengen pipis sing ngobrok sisan. Bayarane ming 35.000 kok, Pak? 35.000. Ha kok HP-ne muni kok le 100 juta. Kecis ora? Mboten kecis, ndluwer. Mister Dubleh Kencana. Yo jenengan sing cerdas, ad-dinu huwal aqlu la dina liman la aqla lahu. Dhewe ndek agama ora masuk akal, aku ora percaya. Ngeten nggih. Wong duwe agama kok dhewe ning ora balesi nek dipulih ya balesana ning sing apik, untaleng dhewek ngene. Anda menyampaikan pesan berante dari penjaga makam Rasulullah. Alah wong golek pakanan kok dadak ngerek-rek Kanjeng Nabi, kecis temen. Nggih napa nggih? Lho nek ana wong SMS kok dadi sugih ora mesti do kerja, terus mangke boto ya. Tuku SMS turu, sugih utang. Kowe enggak masuk akal nggih napa nggih? Pokoke ora semang elek-elek wong barang nggih.
Sampeyan nek ora seneng karo Jokowi wis mangelelek Jokowi, ora seneng Prabowo ya wis mangelelek Prabowo. Nggih napa nggih? Pokoke kaya wong-wong apik nyalon presiden nek ora wong apik ya ora bakal to. Kula sing ora patek apik ya wadi nek nyalon presiden sing arep milih ya sapa? Nggih napa nggih? Yo niki memang tahun politik pun monggo milih kuwi hak panjenengan. Ning aja nganti beda pilihan karo sedulur padha cecungkrahan. Leres mboten? Leres mboten? Wong cara kula milih Jokowi, Jokowi dadi orane dadi menteri agama kok tetep dadi Usman Ridho to. Omane Mbak Yupari ya. Sampeyan orane dagang dadi menteri pemberdayaan peranan wanita. Ora kanggo ya. Sampeyan bantu bojone ngelus-elus botol lak rampung perkarane to. Guyub rukun kompak Allahumma. Allahumma. Ya beda pilihan lumrah mawon. Aja nganti mbelani caleg kok sampeyan malah ora rukun karo Mbak Yune. Apa nek mbokne mati apa caleke layat? Ora mung prongas-prongos tok. Bener kan kiai paling layat wedi suwatene ora didukung to. Nek rengon umum ora ne layat dari orang ngerti dapure caleg-caleg aku. Lho nggih wong kula dhewe ya cok ngomendani to. Nek mbok ya blusak-blusuk ring desa nggih muni nggih kene arep pemilu, bar pemilu dadi ngene ya ningkring. Udat-udut nang kono. Lho, mula monggo. Ya silakan menentukan pilihan harus kenapa nggih? Gunakan hak pilih panjenengan ning aja nganti beda pilihan cungkrah karo kiwa tengene. Nek mati kuwi sing ngubur ya kiwa tengene. Orane caleke. Leres mboten? Mantap ta? Tetep guyub rukun. Nah janto beda pilihan, setuju? Deal. Mantap. Pun. Nek wis ngaji setya budya. Sing nomor 3, pangekese dur angkara. Nek wis ngaji saya adoh sekolahku maksiat, saya adoh sekolahku dosa. Seko sithik Allahumma. Nek makbruk ndak setru. Seko sithik, dek kiyaine pembicarane top kaya ngene, gaweane glayarane Bandongan kok. Nggih, lho kula malam setu wingi glayaring Bandongan kok. Nggih. Apa ngaji nang ngisor hotel kae lak nang Pakopen lak yo. Pakopen ke padahal yo ngisore Bandongan kuwi to. Hotel Bandongan Indah kae. Waduh, boilere apik-apik. Ora apa-apa nyawang-nyawang ngono. Sing penting lak ora tuku boiler. Ngaji yo seko sithik yo Bu. Nek wis ngaji saya adoh seko maksiat, seko adoh saya adoh seko laku dosa. Amin Allahumma. Pengajian niki mengingat kembali sejarah penting bagi umat Islam. Zahiripun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula mboten ajeng cerita, Pak. Kanjeng Nabi lahir tanggal pira, dina apa, sasi apa? Sampeyan wis apal. Angger sasi mulutke lak ya nek tengen kula pujiane seragam, masjid, pondok, musolake seragam tanpa ada komando dari kecamatan. Kanjeng Nabi lahire ana ing kok padha malam Isnin 12 mulut taun. Oh ya padha ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang rama asmane Sayyid Abdullah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil milahi salatan daimadan bidawami mulkilai. Nggih, sair niku lak ya do apal to Bu? Mbuktekake lek remen kalih Kanjeng alhamdulillah. Mbuktekake nek sok sregep pengajian alhamdulillah. Mbuktekake nek sok muludang alhamdulillah. Amalah nek ana wong Islam kok sejarah lahir Kanjeng Nabi tanggal pira dina apa sasi apa kok ora apal, perlu dipertanyakan niku Pak Islame. Islam tenan ya tetep minal goblokin wal pekoin ya. Ketok nek ora tumulutang, sok mulutang nek ditarik mesti angel kowe wongan. Wonge ndak nang kene ya.
Nek apal lumrah Kanjeng Nabi lahir teng Mekah. Tanggal piro bu? 12. Wulan napa? Maulud. Dinten napa? Senen. Senen napa? Pon ngarang. Mekah mah kakak ada pon. Sing ana pon iki lak nang kono. Pon. Muga-muga niku bukti lek remen karo Kanjeng Nabi Allahumma. Tak matur. Jenengan kawit riyen dumugi wekdal niki nderekaken pengajian peringatan Maulid Nabi kira-kira ditung pun ping pinten? Ping kathah nggih. Pun wungsal wangsul nggih. Wah benerang tak takon mesti iso jawab. Peringatan Maulid Nabi wonten ing tahun 2018 nek ditung tahun Masehi peringatan ingkang kaping pinten? Ping kathah sareng. Ati mbang ngitung mumet. Ya nek diitung tenan Kanjeng Nabi niku lahir tanggal 21 sasi April tahun 571 miladiah utawa Masehi. Berarti peringatan Maulid Nabi di tahun 2018 peringatan ingkang kaping 1027. Oh, bareng. Enak banget kok ya tadi pengunjungnya. Peristiwa sudah terjadi 1447 tahun yang lalu ning masyarakat Bening Sari Tekowanu gumregah nganakke peringatan Maulid Nabi. Muga-muga bukti saking remene marang Kanjeng Nabi. Allahumma. Allahumma. Bu. Bu. Jenengan kali Kanjeng Nabi cinta mboten? Subhanallah. Karo garwane? Itu Pak ungkapan hati seorang wanita. Tolong Pak jangan kau khianati cintanya. You understand? Mantap. Saya tak matur bapak-bapak sapa ngerti jawabane selenco. Pak jenengan kali Kanjeng Nabi cinta mboten Pak? Alhamdulillah. Karo garwane? Ora? Oh cinta. Cinta ya wis. Karo Kanjeng Nabi cinta. Karo garwane cinta, mumpung saat ini kita bersama peringatan Maulid Nabi, upomo ditimbang bobot cinta jenengan marang Kanjeng Nabi lan cinta jenengan marang garwane, abot Kanjeng Nabi opo abot garwane? Jawab. Dening pitakon kaya kowe pada bingung ya. Nyong lek nakon ya ora gelowan mboken bakayune. Ya dijawab sing jelas bukan kaya kowe. Lah nyong bengong Pak Usman, nyong arep jawabne abot bojone nek dina kiamat oleh syafaat ya pada repot. Arep jawabne abot Kanjeng Nabi bari ngaji saka Bening Sari tekan makon minggat ya pada repot. Sik muni sami-sami. Kanjeng Nabi dawuh, "La yu'minu ahadukum hatta yakunallaha wa rasuluhu ahabba ilaihi." Min ahlihi wa malihi wan nasi ajmain. Ora dianggep iman nek ana wong ora andadekake Allah lan Rasulullah luwih mbok tresnani dibanding keluargane, bondone, tangga, teparone. Bu. Bu. Pak. Podo-podo dine urip kok ora semangat. Bapak-bapak, ibu-ibu, jenengan kula ajak luweh cinta marang Kanjeng Nabi dibanding marang keluargane, bondone, tangga teparone. Saged mboten? Saged mboten? Saged mboten? Ana sing jan mantep, sogot, ana sing jan rada mamang, insyaallah. Men jawabane kumpak tak komandus kok kene. Insyaallah saged. Sareng. Buktinya mana? Buktine ya dina iki. Berluhuran gawean dirampungi, maca apik rawuh teng mriki dalam rangka peringatan lahire Kanjeng
Jenengan ponate bar luhuran maca apik ngumpul dadi siji peringatan lahir bojone wis tahu. Peringatan lahir tanggane wis tahu. Peringatan lahir lurahe wis tahu. Berarti luwe cinta marang Nabi timbang marang keluargane bondone tangga teparone. Leres. Tak takoni malih. Kanjeng Nabi lahir nang Mekah dinten napa? Senin. Sasi napa? Mulud. Tanggal piro? Kali welas. Saya tak takon. Garwane sampean lahir tanggal piro? Yang betul ngetes. Alhamdulillah. Iso luwe cinta marang Nabi. Alhamdulillah. Banding karo bandane Pak Usman. Bu. Gadah griya. Omahe gedhi. Gedhi ge mlebu sampeyan sak keluarga amot ta. Ana TV-ne ta. Omah gedhi. Ana TV-ne tinggal ngaji. Mergo cinta Kanjeng Nabi. Omahe ditinggal mriki to. Ora gawa to. Gawa men kok keong. Bojo siji, bojone pira? Galak apa ora? Nek galak jolke nang pasar kewan. Lali gak dipamiti tinggal ngaji. Mergo cinta Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad penuntun umat, penuntun manungsa sak jagat. Ngajak wong go wano podo taat ben slamet donya. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Balik nih Mbak Andi tinggi so tak gua nang proko mencekel uang nih. Yuk balik nih. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Nabi Muhammad dadi utusan, dadi nabi akhire zaman. Pedomane kitab Al-Qur'an, panotane umat Islam. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Cekap semanten kidungan pengajian kula priye. Kidungan kula menawi lepat nyuwun sepuro kaya kirun yo. Leh ninggalke omah mergo luwih cinta marang Nabi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bu, remen maca selawat. Remen maca selawat. Kanjeng Nabi dawuh, "Man ahabba syai'an aksara min dzikrihi." Barang siapa cinta kepada sesuatu, dia akan kerap menyebut nama sesuatu. Sahrono. Pokoknya nek dhewe kerap maca selawat, bukti lih remen karo Kanjeng. Mongko Kanjeng Nabi ngendika, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba yaumal qiyamah." Allah harap nglumpukake menungso sok nang dina kiamat. Dilumpukake karo sing diremeni rikono nang alam donya. Nek dina niki dhewe maulid Nabi mergo cinta marang Kanjeng Nabi, sok nang dina kiamat muga-muga dikumpulke karo Kanjeng Nabi. Allahumma. Najan ta ora kelase wong Kanjeng Nabi sing ngendika alhamdulillah. Alhamdulillah. Wong maca selawat niku ngibadah enteng badine akeh. Kanjeng Nabi ngendika nang hadis sahih, "Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha asron." Barang siapa baca selawat satu kali untuk saya, maka Allah akan membalas 10 rahmatnya. Alhamdulillah.
Badi apa rugi? Badi apa rugi? Ayo sedulur do maca selawat katur dumateng Nabi Muhammad supaya urip iki tansah pikantuk rahmat besok nang akhirat entuk syafaat entuk syafaat ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi. Solawat, solawat, wong Gusti Allah wae. Ora nyeni blas ke? Sampeyan jawab e. Wong Gusti Allah wae, yo sampeyan solawat. Dikomando kae. Ora iso tuwek-tuwek. Tak baleni yo, tak baleni. Salawat, salawat, wong Gusti Allah wae. Salawat, salawat, wong malaikat wae. Gusti Allah wae bersolawat, malaikat bersolawat kok wong gowan ora goblok. Pengen mulya uripe, pengen sukses uripe. Ayo do sregep maca selawat. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya sallu ala Nabi Muhammad. Bu. Wis arek galak ya, wis arek rampung. Nek pancen wong Islam nang Bening Sari teko wano kaloran ngaku cinta marang Kanjeng Nabi, mboten cukup minganake muludan tok. Mboten cukup ming dibaan berjanjen tok. Nek ana pengajian Maulid Nabi mboten cukup ming urun mangkat. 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 Mawon. Jan sningkat dene iki. Mangkat tok. Njuk pripun Pak Usman? Kula niku estu cinta marang Kanjeng Nabi sama dong. Jo nambuk tak pripun saat ini kita bertemu panitia rekosong anak ke pengajian bukti cinta marang Kanjeng Nabi Allahumma solawatin jenengan bukti cinta marang Nabi Allahumma dibak perjanjian cinta marang Nabi Allahumma ning Kanjeng Nabi dawuh alamatul mahabbah at-ta'ah tandane cinta ke sak benere taat napa Bu? Taat iku napa? Nglakoni dawuhe, ninggal larangane, nyuntuh tindak lampahe. Allahumma. Amin. Ha kula niku lak mpun nate dudu ngaji ning Amerika, ngoten critane. Amerika pundi? Sing jelas ora Amerika. Walah wong Amerika niku to, Bu, nek nganake muludan semangate ora karu-karuan. Urunan rapat ping 7, ngundang kiai setahun. Walah tekane pelaksanaane wah gawe panggung nata teratak ngusungi kursi gawe
panganan. Walah, ya Allah, semangat. Pengajiane yo wah gayenge ra karo-karuan. Ning barji barbeh, bubar ngaji, bubar. Sing keset tetep. Sing cungkrah tetep. Sing cetil tetep. Teng ame. Ame. Kok Amerika? Amerika. Mula harapan di Amerika beda dengan di Amerika. Nek Amerika sing maune keset tetep keset, muga-muga sing maune keset dadi sregep ngibadah Allahumma. Kabeh mawon sing seragam-seragam barang kae. Nggih Bu nggih. Allahumma. Ngono. Wah, wong Amerika niku Pak, nek maca ndibak luwih lincah timbang wong nggo anu. Fase-fase. Ya Rabbi, Ya Rabbi, sholli ala Muhammad. Ya Rabbi, Ya Rabbi, sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allah, abtadiul imla bismillahil aliyah. Allah, nek dibak fase ora karu-karuan, haning karo mbak yune neng-nengan gara-gara warisan ki ana kok. Ana ora? Ana ora? Ana ora? Endi wonge? Ya nek wis dibakan maca lakon sing apik, kisahe nabi sing sae, nyuntul lakon sing apik dadi rukun. Allahumma. Ana perkara dirembuk saapik-apik secara kekeluargaan nggih napa nggih. Syukur nek ana aib keluarga aja nganti wong liya ngerti ditutup bareng-bareng leres. Ngono aja malah gawa ring manggung dombo ngomongake nang kono. Adine nyong. Oh, lambe-lambe turah. Loh Bu, nang Amerika ki ana biantun kakung. Oh nek maca Al-Barzanji mantap. Assalamu alayka zainal anbiya'i. Assalamu alayk wa muhaya. Kasam si bin kamudi'u. Allah, Allah, asfaratan hulailatun khurra'u. Allah, Allah, pempeng nek berjanji nang aku ngarit kesuren kok nyolong godong nongko. Ndara telo nek nanggi. Ayo merubah sikap nggih Bu nggih. Seko sithik berusaha nggih, saya adoh seko maksiat lah. Seko sithik. Latihan karo Usman Ridho ya. Nggih. Wong panjen menungso ora ana sing sempurna kok ya Bu ya. Dosa luput panggonane menungso ning ayo seko sithik njaluk ngapura nggih napa nggih. Niki. Oh sing ora iso ndibak ora iso berjanjen, sepuh-sepuh nganake paguyuban maulud janjanen. Wah, jan. Porem gua nek rungokake swadha. Hai sholatullah wassalamu mugi kunjuk kanjeng rasul mugi kunjuk kanjeng rasul. Owe owe manuk manyura manuk manyura anci anci lawang suwarga anci anci lawang suwarga. Owe owe kepingin mulya lebu suwarga wajib nindakake dawuh agama tuntunane wali songo. Sampeyan Kang genten mbawani uyo engko sik tak ngombe dhisik ngombe arek mbawani wah ora legi wedange.
lagune apa? Ayun-ayun sampeyan. Oh, yo. Ayun-ayun kayune ngati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya uwae kalimah kali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bangsane Wodanuri Womoh Mbah Ahmad Likmul udute gedhi-gedhi sarunge ngepir kok sebeker kesuwen kupluke depes bludrune entek nganti kaya dompet rono duwite walah jan klambine kating cromplong gupak latu udut semangat nek kon Mbah lek selawatang jalan menangkan nongko to Mbah oh dalam rangka murudang Pak Usman alhamdulillah habis asar Mbah lali ora asar ngono Mbah sana rak pipis ora ring kamar mandi nang mburi mah teko ir ya Allah ya selawatane wis apik ning nek wis apik ngono yo bareng-bareng do ngibadah do apik lakune Allahumma jur dicontoh tindak lampahe. Wis arak rampung. Kurang 10 menit. Wis arak setengah 5 kurang 5 menit tok. Pun nek ngaji kok kesuwen ya esuk ndak ra diundang meneh ya. Seneng nek diundang meneh tok? Mantap. Pun dicontoh. Sing perlu dicontoh bab napa? Pun singkat mawon. Siji bab ngibadah. Napa, Bu? Kanjeng Nabi dijamin mulya donya akhirat. Kanjeng Nabi ki panggonane cetha swarga ning urusan ngibadah aja meneh sing wajib sunate wae ditindakke kaya nglakoni wajib apa meneh wajibe. Mengko wis dijamin swarga, Pak. Ha nek ngono umate teng Bening Sari kudu persis Kanjeng Nabi mbel gedhes. Ha nek kene persis ya malah ana nabi anyarang tambah. Gak ora iso persis sok gaya. Mboten lah nek teng Bening Sari pripun umate Pak Usman mari kita berusaha ibadah wajib do ditetepi ditambah sunat-sunate Allahumma limang wektu salat dilakoni syukur tambah qobliyah ba'diyae Allahumma aja ninggal wiridane Allahumma lu ngono nggih Kanjeng Nabi mboten gadah dosa karena punya sifat maksum. Akan tetapi Kanjeng Nabi memberikan uswatun hasanah. Wong mboten gadah dosa. Lah kok Kanjeng Nabi ngendika nang hadis sahih. Inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fi kulli yaumin wa lailatin sab'ina marratan rawahul Bukhari. Sak temene ingsun Kanjeng Nabi njaluk ngapura tobat marang Allah ing dalam sedina sewengi ping 7 dosa. Ping pinten, Bu? Lu nek Muhammad Rasulullah sing mboten gadah dosa ping 7 dosa berarti Muhammad Utsman ridho paling ora ping 700. Muhammad tegowanu 7000. Remuk karepmu. Sing penting bar salat ora ketung ping 3 nglagake maca istir. Lu nek bar salat ora kober yo tak takon kober kapan. Nggih napa nggih? Bar salat lak tepat banget nek maca istighfar. Nggih napa nggih, Bu? Leres mboten? Lah niki nek bar salat ora kober yo kober kapan. Pun. Nyonto Kanjeng Nabi ning aja persis nek persis wong mboten saged. Wah, kita makan harus persis dengan Kanjeng Nabi. Lho pripun? Kanjeng Nabi itu kalau makan dengan 3 jari. Ya iya wae sing didhar Kanjeng Nabi kurma kok. Bismillahirrahmanirrahim kurma. Ya penak. Nggih niku. Lho nek kurma nggo jiri-jirimu ya mboten njukuk kurma, ngeruk kurma. Lho mboten dahar. Lho niki. Lho kita kalau ingin lek dahar nderek sunah Nabi gampangane ngeten lah. Nek dahar kalih pinarak, sadurunge dahar ndonga, lek dahar lek muluk nggo asta tengen. Urusan nggo driji telu utawa nggo cendhok utawa ora ki kan dumantung sing didahar napa.
Duk ngeyel kaya kan jenawi persis. Madang sego jagung meruwun driji telu. Kapan rampunge? Nek ben rampung dangkat piringe kabyoke raine. Yo ndelok-ndelok kahanan. Nabi enggak pernah pakai cendok leres. Engko njukuk kurma nek nggo cendok ya mletik kurmane kok. Lah nek mamar bubur kok ora nggawa cendok ya ledes tangane sampean kok njur. Ngoten nggih Bu nggih. Nyonto Kanjeng Nabi sunahnya dilakukan. Ora njur persis ngoten. Wah, ngoten niku. Wah, kur nyandang persis Kanjeng Nabi nek iso monggo ning aja ming macake tok. Akhlake ya kaya Kanjeng Nabi, murah senyum, berbicara enak dirasa, itulah Rasulullah. Gedobro-gedobro ning galake ora karo-karo Abu Jahal kuwe. Abu Jahal pamane Kanjeng Nabi pada paham bakal yo nek. Lha yo kowe Abu Jahal mbokan. Lho ngono. Ngoten niku nggih Bu nggih. Nek sandangane wong Islam ki seperti apa? Pakaian muslim yang kriterinya masuk dalam kategori yang islami, siji suci utawa resik, loro nutup aurat, telu sopan, sudah sarungan karepmu, katokan karepmu, jubahan karepmu, sayaan karepmu. Sing penting niku, ngoten nggih, bareng-bareng berusaha nyontoh Kanjeng Nabi Allahumma sak mampune, sak derajat, sak pangkat. Rampung ngaji ada perubahan sikap saya apik ngibadahi saya apik akhlake guyub rukun karo tangga teparone apik karo keluargane insyaallah mulya selamat donya akhirat. Muga-muga rampung pengajiane masyarakat sedaya ingkang rawuh diparingana keluarga sing sakinah. Masyarakate guyub rukun marhamah. Rezekine halal kathah barokah. Putra wayahe saleh salihah. Istiqomah padha ngibadah. Sito khusnul khotimah, selamat mulya donya akhirat. Urip sarwa kecukupan. Pengen cukup apa sugih? Sugih apa cukup? Cukup nggih? Tirokake dongane nirokke kula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika an haramika. Kaya kena dada kare kula ora tak dada lak misak gitu. Tak baleni Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Apal baleni Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Apal turung meneh baleni Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Tak arteke cara nguwanu ya. Allahumma ikfini bihalalika an haramika ya Allah. Mugi nyekapi panjenengan dateng kula bihalalika kelawan halali rezeki panjenengan an haramika pisah saka sing haram. Allahumma waghnini lan mugi nyugihaken panjenengan dateng kula bifadlika ning kula kepengin sugih atas kersa panjenengan aman siwat. Aja nganti sugih merga ngingu ngingu pitik ingu tuyul kaya ora dingu wis teko tuyul ya. Pitik ning pitik misterius. Pitik kandange ora ketok, pitik ora ketok sing duwe sugih jenengane sugih merga ngingu. Pitik. Pun nek wis apal diamalake. Yang terakhir. Bu. Bu. Donya saya akhir saya akeh fitnah. Leres mboten? Men diparingi slamet. Anjuran saka para alim ulama para kiai kon ngata-ngatake maca selawat asghil. Selawat napa?
Wis apal apa durung? Durung meneh. Kula riyen nggih. Nggih. Oke, wis apal burung salat hasil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bi zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bi zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Iki ora semang ditabuhi, Mbak. Niki. Wis apal apa urung? Aku ana sing apal mau. Malah sing cah cilik sing apal. Baleni nggo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bi zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bi zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pisan malih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bi zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bi zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma. Alhamdulillah. Ya sidik-sidik muga-muga saged diamalake Allahumma. Kirang langkung namung mangkaten pamatur kula kathah lepatipun nyuwun pangapunten. Monggo sing ndungane sapa iki? Monggo sareng-sareng kapungkasi mawi doa nyuwun ridho rahmatipun Allah. Alladzinati sholihah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala sayyidina Muhammad. Sayyidil awalin wa akhirin wa salim radiyallahu ta'ala kuli sahabati rasulullah ajmin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan ya fi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bawi jalal wa jikal karim adim sultani. Allahumma rzukna fahman nabi mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina min ahlil khair wa ali ilmin nafi' wa li sholati wa li dhikri wal qur'ani wa li tuqa wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamhum kama rabbawna shighar. Waktim lana bi khatimatis sa'adah. Waktim lana bi husnil khatimah. Waktim lana bi husnil khatimah. Ukhtim lana bi husnil khatimah. Allahumma ikfini bi halalika an haramika wakhnini bi fadlika amman siwak. Yassir lana kulal umuri wa afina
mingguli hammin au bala au ani. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil mi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhanallahi rabbil izzati amma yasifun wassalamu al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sugeng kondur ngatos-atos mugi wilujeng ngantos dumugi dalem sowang-sowang. Selamat beribadah, wallah malfiq ila qomitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.